Godhong klaras gawe buntel cengkeh. Mugi jenengan seger waras duwite akeh. Para tresna budaya, pripun kabaripun? Dinten menika cuaca cerah. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah sehat. Ing kalodhan menika kula badhe maosaken crita cekak saking majalah Panyebar Semangat sawetara taun kepungkur. Cerkak dinten menika kanthi ira-iraan, Pak, titip anak kula. Kasrat dening Suryati WS. Kapethik saking kalawarti Panyebar Semangat nomor 18 3 April 2016. Sutresna budaya sugeng midhangetaken. Seneng-senenge wong urip jejodohan iku yen lagi arep duwe anak siji. Rasane bungah, bagya, mulya, sedhela meneh bakal mbopong anak minangka talining katresnan antarane bojo. Iku lumrahe. Nanging ora mengkono sing dialami Sukri nalika anake arep lair watara 3 taun kepungkur. Sak temene Sukri lan Sarmi, bojone, pancen rumangsa bungah lan bombong. Nalika Sarmi ngeses-ngeses sambat lara arep nglairake. Enggal-enggal Sukri nyandak sepeda motor, duweke mara tuane. Arep diterake menyang rumah sakit. Tanpa kanyono, bapakne mara tua alok sajak angkuh. Ora usah gumagah arep ngeterake anakku menyang rumah sakit. Sing arep kok nggo mbayar ongkos klerane wae. Duit apa? Apa cukup irungmu? Ndak terne dhewe. Ndak ongkosane dhewe. Bayine anakku wadon. Lan ndak openane putuku. Iku wae kepepet. Anakku wis kebacut nikah karo kowe. Awit aku ora ngerti yen kowe iki jebul kere gombal 17. Pak, kula nikahi Sarmi niku rak nggih kula tembung kanthi sae lan jenengan sampun marengaken, ucape Sukri bela diri. Wis tak omongke, aku ki kepepet, ujare Marto sang maratuwa. Awet aku ora ngerti yen kowe iki wong gombal 17. Nek ngerti yo rak luwung ndak wenehake Darto sing duwe mobil. Coba tolaen mburi, wiwit kok nikah 2 taun kepungkur nganti saiki arep bayi. Dek kapan anakku kok kayani? Bola bali lunga. Pamite arep nyambut gawe. Mulih-mulih yo mung irung tok. Kula niku nembe usaha, Pak. Dereng kasil, saure Sukri. Langsung disuta Marto. Kasile sok kapan? Sok dina kiamat? Apa ngenteni nek aku wis lara megap-megap mergo ngenes mikir lelakonmu? Wong gacok irung tok wae. Kok arep gumagah gawa bojone yang rumah sakit. Lah kula kedah kados pundi, Pak? Wong Dek Sarmi badhe nglairaken. Wis ndak kandhake, arep ndak terke dhewe. Ndak ongkosi dhewe, sok putuku tak openane dhewe. Lah kowe yen wis ora duwe isin, ya tetep ana ngomah kene. Ning nek duwe isin, kudune kowe iki wis ora wani ngambah omahku. Oh, nggih, Pak. Saure Sukri cekak. Dina iku uga Sukri lunga ninggalake omahe maratuwane. Ninggalake bojone sing arep nglairake anak kang sepisanan. Ati rasane kaya diiris welat, nanging dheweke pancen glegono yen ora bisa apa-apa. Bisane mung nelongso lan keloro-loro. Uga kanthi nelongso lan keloro-loro nalika anake wis lair. Dheweke trima nyawang saka kadohan. Iku wae kanthi ndelik-ndelik supaya ora kawruhan Marto. Lan tetep nelongso lan keloro-loro. Nalika dheweke mutusake lunga ninggal papan dununge, kepengin adu nasib ing paran.
adoh saka bojo lan anak bayine. Atine dhewe dibombong kanthi tekad ora bakal bali nemoni anak bojone yen durung bisa tuku mobil ora ketang tangan kapindho. Awit maratuwane tansah nandhingake dheweke karo Darto sing duwe mobil. Sing nalika semono padha dene ngesir Sarmi, anake Marto. Sajake Marto duwe panemu yen mobil iku dadi ukuran ala becike priya sing pantes ngalap anake wadon. Lelakon iku dumadi 3 taun kepungkur. Wiwit iku Sukri usaha kanthi tumemen linambaran prihatin lan nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Akhire bisa nyelengi duit cukup akeh, atine nyicil bungah. Sedhela meneh kelakon tuku mobil wis digambarake ing angene. Mengko yen dheweke kelakon mulih gawa mobil disetiri dhewe, mesti sang maratuwa guyang-guyu kalegan. Gagasane anak bojone njur arep diboyong nyang kutha. Nanging durung nganti kelakon tuku mobil, Sukri oleh kabar yen Marto ngalami gagal ginjel lagi dirawat ing rumah sakit. Arep dioperasi cangkok ginjel nanging ora duwe uragat. Ana perang rame ing jero dadane Sukri. Perang antarane rasa serik lan rasa welas marang maratuwane. Sukri isih durung lali laraning atine nalika dicutat kaya cacing ditendang lunga. Barengi bojone arep nglairake anake. Ing sisih liya, Sukri ngerti ginjel iku nyangkut perkara pati urip. Nadyan kepriye wae, Marto iku maratuwane. Apa meneh wektu iku uripe anak bojone isih gumantung marang dheweke. Wekasane Sukri runtuh atine kepengin bantu bea operasine Marto. Kanthi sesideman, dheweke mlebu rumah sakit, takon marang bagian administrasi, pira bea kanggo operasine Marto. Jare 80 yuta. Tegese duit tabungane cukup. Kepara isih turah sithik. Ana rasa tida-tida ing batine. Ndak ikhlasake apa ora duit simpenanku? Yen ndak ikhlasake, tegese kudu mundur meneh oleh arep tuku mobil. Yen ora, njur kepriye dadine Marto mengko? Diulur-ulur nalare. Wekasan wani mutusake, aku rila. Ora peduli Marto mengko matur nuwun apa malah nutuh. Dipasrahake wae marang Gusti Allah. Lan tinimbang tida-tida luwih becik nganggo cara sesideman. Sukri kandha marang dokter lamun dheweke kepengin bantu bea operasine Marto. Duit dipasrahake marang rumah sakit kanthi panyuwun supaya jenenge digawe wadi. Kelakon tenan, ing dina kang wis ditetepake, Marto digledhek menyang ruang operasi. Dasar rumah sakit Bonafit, dokter-dokter lan para medis padha mumpuni ing pakaryane. Ora mokal yen operasine lumaku rancak lan kasil kanthi becik. Sakwise sauntara antuk perawatan bubar operasi, Marto bisa waras tenan. Bungahe ora ilok. Mesti wae Marto kepengin ngerti sapa wong apik budine sing wis gelem bantu bea operasine sing ora sithik iku. Kula kepengin kepanggih kalian tiyang menika dokter, tembunge Marto. Niat sampeyan dos pundi, Mas Marto? Takone dokter iku. Ingkang genah badhe nelakaken atur panuwun kula salajengipun kepengin dados kadang ing antawisipun kula sampun dipun tulungi semanten agengipun bebasan utang nyawa. Tiyangipun sampun meling supados naminipun boten perlu kula sebataken. Piyambakipun namung kepengin bantu sesamaning gesang awit rumaos saged bantu. Wah, lah kados pundi nggih dokter? Kula menika
rak nama tiyang boten ngaosi dhateng kesaenan. Ing atasipun dipun bantu. Kok nglenggem matur nuwun mawon boten. Menapa tiyang wau boten nuling napa-napa kangge kula, dokter? Wonten piweling saking tiyang wau katulis ing serat. Saure dokter karo ngulungake amplop. Amplop dibuka, ana layang sak suwek sing isine mung cekak banget. Tanpa jeneng, tanpa alamat. Unine, "Pak, kula titip anak kula. Sampun disio-sio sanadyan ing badanipun mili getih kula." Marta jegrek kaya reca. Ora ngira yen sing ngragati operasine jebul Sukri. Mantune sing disio-sio 3 taun kepungkur. Adoh ing kutha kono. Sukri lagi lungguh delok-delok. Tambuh-tambuh jroning batin. Kapan aku bisa tuku mobil supaya bisa mulih ketemu anak bojoku kanthi tinampa becik dening mara tuwa. Cuthel.